Mbae golek kul, lur. Mangani pari kule ora digoleki. Kuwi gantene pari yo gelun. Wah, lah gede-gede, lur. Saya anak boe Pak Tris saiki. Heeh. Lah kerja ning ndi meme guntur, Sapa? Pak Tris? Enggak. Dengkekan ya. Aja deleng-galengan. Ya engko diadai. Wis suket. Jarno wis. Jarno lak nggaru wis ra kaya wong kaya Pakno. Oi, ini lo. Nak foto. Tas sarapan berarti ya, Emang? Sapa? Pak Tris emang. Heeh. Larung didaut. Lho, wong lho, rebo. Wah, suwi. Lah jane mlaku ya kuat ya. Ini sik panggang gaya anu. Kan mulai sama lho diutut seteni. Ning anu awak. Heeh. Ora gawe iki, Mang. Karo mak lha ora gawe. Lah reget lho. Mambenge nak nggih turu. Ojo gitu lho. Lah gitu kudune di anu maksud. Dilepas. Anu apa wi? Lagi turu akhirnya. Oh, dilepas. Lah kamu turu ning kasur mana anu? Kasur. Jane ra oleh. Mane ora golek kadang ngalih ning lincah. Ning kloso biasa. Lincah. Kayak kasur ra penak no ndak ning lincah. Aku kan ra tau ning kasur. Tuh. Nang kasur sepon jan enggak kuat tenan. Wah, tenanan iki. Kapuk cek. Iya. Mari ra jom. Alah long teko kidul kono tok lho. Oh, bener anu tengah iki Lho, awak-awak. iya keri nengah engko sore. Ya ngono kuwi ya rumong aja lho jek dene. Lah iya kadang lak kadang ngono ki wis. Iya ya. Lek duwe sehat. Ora gelem. Teko-tekone cara baratane kan panganane. Ora teko. Dungane teko, panganane ora teko. Padha ra anu. Padha remujirane jan belas. Oh, gamete ora. Mesti ora. Ajike malah. Cek jane cek beneh kisur lho. Heeh. Nyelameti mending kono bar gorene kok. Oh, aku duwe berkat ya. Lah wong ngono ki jane wong sedekah. Iya. Wah, lagi lu akeh golek cicil. Kira enak diluk dia prok iso yang tengah. Gak iso. Mbuh paling metu lah iku Mbah Kumir mangane. Ora enak. Lah entah nang kono. Endi? Nang buri kono mang. Endel lincak ning kono apa kae? Iya kok. Apa sih? Wah, iso omah iso ampuh lho iki.
dalane mek kancil tengah-tengah kayak dibruk ya. Mosok. Heeh. Cukup piye? Bisa kan patoke kan kayak kulon sumur Heeh. zaman Marjono ya. Kayak dibruk dhuwur ya. Ya kayak wong roh lah kayak patok ning kono. Ya, milah dinane tekon aku. Hah, beneran maksud sampean rene tekon opo? Anu kayak kok enek omah segokan ngetan kae sing bangun sapa? Ngono ya Kanjeng Dosa. Lah kok nyekok kan ora ngerti lah aku. Kowe lek pengen roh aja tekon Kanjeng Dosa. Oh, Tekon Marjono antarane anu Pak Nari. Pak Nari ya ngono bener Pak Nari ya ngono. Wis ngerti Marjono karo Pak Nari. Ning dhisik rumah saya nyegok ngono kuwi ya dhisik. Oh, ada Pak Miran dan yang komentan. Heeh. Aja mau merui jani kencang ngono. Dhisik kan bikin enek blumbang nyegok ngetan lho blumbang kuwi. Kayak ngono kae. Rong ya etan ya. Etan kan durah. Mau nemen Jarno dilawan. Hah? Ya ora mentolo lah awakmu. Mosok njaluk bathi akeh. RT omong gur 1000 tak takokne. Kenyange. 1000 Mas jikuki ya suket ya. Itu berarti sing kidul urung Pak Tris sih. Mari. Wah bodoh lho jan obotku jan mundak ya. Keh gelis kayak. Wah kayak obah yang ngemil panganan kayak mendino sate ro iwak. Ya mosok 82. tidak 5, tidak 7, 7 tahun 70 kan. Wah. Endingannya tak tidak 5, enggak tidak 6 pas. Bar poso malah munda tapi. Iya piye? Lah poso kae 79, 78 lah. Lah wong bar tebir kok kayak siji kae kan mangani peyek kacang. Wah, enak ya sak toples gede kok. Kendel man kacang bar. Yani saiki ya. Ya tenang. Pani nih. Wah, ngowangan. Kae ra kena dano iso nganti bidu-bidune piye yo. Yo sing dhuwur kolesterole. Gak Puasa murate. oh jenenge wi. Dhisik orang ngriyip ngono lho dhisik iki. Oh. Ning ngomong tau diomongi anake lak mangan aja oke-oke ya. Nek bengi kan kerep mangan dek iki ngomongi anake. Gak mlaku nyut. Enggak tahu jamaah. Nyapa? Jembo.